Mbak, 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 pembukaan, Mbak. Apa? Pembukaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Mananiti. Lagi apa, Mbak? Goreng nasi, Kak. Oh, ini lagi goreng nasi. Alhamdulillah. Kemarin udah bikinkan nasi goreng, guys. Tak jajal enak. Tuh. Iki kok ambune, kok baune ya enak, guys. Masa? Yo. Ini bumbunya apa aja ini? Lembek bremang bawang kok. Lombok bremang bawang udah dikasih bumbu atau belum? Udah. Oh, udah. Nanti pas waktu goreng tinggal ambil sedikit-sedikit ya. Oh iya. Ini tak kasih blue band juga dikit. Oh, biar apa, Mbak? Biar enak. Biar gurih ya? Ya. Oh, siap, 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 siap. Karena telurnya habis, Mbak. Iya. Kemarin lupa nggak beli. Ya nggak ngono lah. Sesok di omah ae ngono tukune. Di sini ya wis ke pasar. Tapi ya sesok ae. Gak mateng langu, Pak, nanti. Oh, ya. Jadi harus matang ya? Ingat ya, saya nggak mau nasi goreng ini nggak enak, saya nggak mau nasi goreng ini asin, saya nggak mau nasi goreng ini tidak bisa tertelan. Gak Karena mau ya rasa dipangan. Duh. kamu ini di sini tuh kerja Alhamdulillah. melawan kamu. Karena saya terbiasa makan solaria, nasi goreng kaya-kaya itu. Solarnya bensin itu ya, solar. Itu solar, kamu itu kampungan kamu itu. Saya tuh terbiasa makan yang higienis, nggak jarang makan nasi goreng kampung seperti Ya ini. udah gak usah dimakan kalau kampung. Repot amat. Repot amat katanya. Repot amat katanya. Wocok. Ini murah tuh guys loh. Oh iya ini. Ngakon-ngakon lho. Jilbab-jilbab gila wis tak tukokno. Ini 100.000 untuk 5. 100.000 untuk 5. 100.000 susuk malah, gak sampai. 90 pironan ngono lho. Alhamdulillah, masya Dapat Allah. 5 biji. Wes dicoba kayak. Kayak dinggo sitok. Ki warna apa ki coklat? Warna napi. Masa Ya kan napi? napi tau napi mateng loh. Lho lho lho, nak kok enak napi matang. Oh, bocah bugang separo. Enak nafi mentah bareng gini ya. Iki Gak napi coklat bosok. mah. Ya kita ya kayak coklat-coklat ngono ki lho. Coklat peteng. Kayak. Oh, ini sudah berarti udah mateng ya, Mbak itu? Iki malah Bumbunya. berdedel kuwi lho. Kok berdedel piye to? Berdedel nek warnane ireng. Oh, ini guys, mulai dimasukkan nasinya. Wis. Iki blue band enak kan? Sudah ini. Ini kan sudah menurunkan resep dari Bangladesh. Resep Ini. Bangladesh mau kemarin itu. Oh, resep. Wow, dikecilkan ya punya ya. Saya nggak terbiasa makan-makan murahan gitu. Ya udah nggak usah dimakan. Wush. Kalau kelihatannya sih sangat-sangat tidak. Ini dicampur sama nasi jagung. Nasi jagung. Oh, enggak. Nasi banget. Nanti kita review ya guys masakan mbaknya ini. Kita turunkan langsung dari Bangladesh. Mahal ini kita menurunkannya ya. Kelihatannya sih nggak enak ya. Nggak enak ya sudah ya nggak usah dimakan. Jadi caranya masak aja itu udah ngampung banget. Kayak seperti masakan-masakan itu murahan. Ya emang ini murahan nggak usah dimakan. Mungkin saya telepon dokter saya dulu, boleh nggak saya makan makanan yang murah? Bentar, saya mau telepon dulu. Halo, Dokter Leonor. Ini tuh mbak saya pekerja di rumah itu lagi masak masakan kampung yang ngampungnya tuh ngampung banget. Iya, sama seperti yang kerja itu ngampungnya tuh ngampung banget. Iya, masa itu loh nasi goreng, tapi kok kayaknya tuh pakainya tuh minyak-minyak yang nggak biasa aku makan itu loh. Biasanya kan saya pakai minyak telur. Biasanya kan saya pakainya kan itu minyak-minyak apa namanya, borges, minyak-minyak mahal. Jadi kayaknya ini alergi nggak ya, Dok, nanti leher saya ketika nanti mengemplok, melebokkan segonya itu dalam lek-lekan itu, dalam guruan tuh, kira-kira nanti malik nggak nanti gulunya? Takutnya nanti saya nggak bisa ini ngomong setelah makan itu, takut nanti ngeriwil-ngeriwil di guruan gitu loh. Nggak apa-apa. Oh, sekali-sekali nganu saya mencoba makanan yang ngampung gitu loh. Tapi kalau kenapa-kenapa gimana, Dok? Karena gotong, Mas. Kalau kenapa-kenapa, berarti dokter siap-siap ya, nanti jaga nih kalau saya kenapa-kenapa ya. Oke, assalamualaikum. Duh, Leonard ya, assalamualaikum. Dia itu tahu bapaknya itu Ta'aruf. Jawa. Ta'aruf. Mana Ibunya Muslim. itu Prancis. Oh. Kalau saya Belanda, kalau saya Belanda. Belandangan. Bukannya anak setan katanya tadi. Ya anjir. Aja dibahas, aja dibahas. Astagfirullah. Ya pasti menonton. Nggak, bukan merasa bersalah soal Hup. Stop. Anak setan. Setan kau. Oh, ini guys, sudah mulai menampilkan sego goreng. Gambar. Nanti dicoba dulu ya, Kak. Iya. Oh, ini nasi nasi biasa sama nasi jagung digoreng. Apalagi yang ngetanget. Bintang sih. Iya, betul. Nanti sama dicoba ya. Ini kurang apa nanti. Tinggal ditambahin. Ini tadi barusan dikasih Royco ya? Royco. Nah, tadi pas waktu ngulek-ngulek tadi apa bumbunya? Micin sama apa? Uyah. Iya. Oh. Terus tinggal ini dikasih apa? Masako ya? Apa Royco? Royco tadi sedikit. Oh. Dari cara masaknya kelihatannya ini ya lumayan enak ya. Apakah bisa seperti ini? Nek sing diingini enak. Enak. Padahal ya adem pisan. Wong aku jajal diingini, Mas Teki masak saiki kan. Lah sesuk lagi tak jajal jek enake. Sesuk berarti sedino. Heeh. Kan sing dhuwur kan ngarak-ngarak ngono kae to. Terus tak cukup tengahe tak jajal lho, enak ngono. Dari nunggu tanek nih. Nunggu tarak naik. Heeh. Oh, terus dijajal nah. Iya. Oh. Ya sini langsung dicoba sama mbaknya. Coba saya bismillah pelan-pelan. Dirasakan kurang apa. Udah hari ini menurutku. Udah. Udah. Tuh, Wes. coba di itu dikasihkan steward. Namanya steward itu. Dicobain dulu aja, dicobain. Sak sendok. Apa aja. Dia kan Iya. Disuruh nyoba nanti steward ya. Itu panggilnya Pak Steward. Udah cukup cukup. Nah. Duh, mat, itu sendoknya. Oh iya. Masa saya kasih bekas saya. Ini coba ya. Kokok di syuting. Kak, lampunya kak. Dah. Nah, Penglaris deh. Kebetulan pesugihan penglaris. Bismillah. Gimana Pak Steward? Pedesnya berasa, soft. Oke. Gurihnya Soft. Terus? Asinnya pas. Enak apa enggak? Oke lah, enak. Nasi goreng kampungan enak ya. Ini daripada nggak ada yang dimakan. Enak, enak, enak. Der. Der dor dar der dor. Ini makan, guys. Sego Sarapan goreng. sego goreng. Sego gorengnya udah cantik. Telurnya, telurnya, telurnya. Banget. Seneng. Rasa mempem. Oh, kan. Coba iki. Salahnya rada mempem. Bismillahirrahmanirrahim. Tegalannya. Duh, ini kayak itu punya harga. Ini kayak. Oh, tegalannya. Ayo tuh. Pas panen kan. Kerupuk pas panen. Monggo guys, sarapannya sego goreng buatannya Mbak E kayak. Dokternya sudah siap-siap. Udah persiapan. Kerupuk gendar. Tak untung ya. Sama. Kalau M lah, orang mempem banget. Tak apa. Kurang alam. Rana kurung apa gak ada suaranya? Lah ya, tak mempem kurang alam. Bang mau sayurannya apa? Sayuran. Jangan asem lompong. Memang doknya pas tak terus di kono. Tak gawak nendok kok suwung. Semur kuwi. Dada icang. Wanas dino kita. Apa? Wanas. Panjang ini yo panjang ini. Kono panatan nih. Nek tuwa gak ada tanggapan kok ya. Gak enak. Nek neng kene nyadrane iki gede, Malah mari malah ngalah-ngalahin anu, ngalah-ngalahi karena apa? Bodoh iki guys, kene nek nyadran iki. Oh, Pengimbang koyo karnaval. Antusiasnya lo ya. Riyo kan kadang enek sing tambah sepi ngono kan enek. Biyen tuwang jare ya rame, Mas. Jane ya? Tapi nganu reok kan bakar biyen. Oh, aku dhewe. Sing kulon ya. Heeh. Lah, nak kene guys nyadran niku rame. Wah, ngeri. Tapi sebenarnya saurunge nyadran memang enek tanggapane. Memang enek. Terus nek kene, guys. Tapi sing jenenge gunungan kuwi mulai enek gunungan kuwi pertama sing gede ki sapa to? Ya Pak RT kuwi ketoke. Ada awal-awal ning kene iki. Awal-awal ning kene iki Awal-awal ning pertama kene. ya. Kuwi pertama kali enek acara gunungan-gunungan kuwi. Dadi acarane semakin meriah, semakin rame. Biasanya kene anggere nyadran ya pokok enek tanggapane ngono ning sendang. Heeh. Emang tradisi ini ngono guys, percaya tidak percaya ya, jenenge Indonesia ini luas, banyak Agam budaya. Desa sing biasane ditanggapne gak ditanggapne. Ini mesti penunggune wi ngamuk. Enak ya. Danyang ya. Danyange iki ngamuk. Wong sing gak Jawa ngene, oh itu musik. Musik lah disembah kuwi musik. Bagi sing muslim. Kan Jawa kan ibaratnya kayak piye? Adat istiadat ini Mas ya. Iya, jenenge adat istiadat iki enake iki wis Iya, dhisik. Iku kok gak musik. Memang nyata. Maksudnya memang tradisinya seperti itu. Memang sudah dari dulu, Tradisi dari nenek moyang aja karek terus nih. Lah, Kertosono yo nganu yo yo nanggap ledek yo. Tayub mesti. Tayub iki mesti wae. Nek gak ditanggapne, Buat jenenge kaki. Baju putih ngamuk piye kan nek kali sing rel sing karo tak kuburan lho. Ya kuwi. Kelihatannya toh. Ya kuwi. Jenenge nek ya intine enek ah sama musibah dhisik, tapi Nggo rele kuwi. Omongnya wong dhisik kan. Tapi kan nyata kan. Bukan, cuma yo intinya kepercayaan wong dhisik, ade wajibnya yo Melanggarnya. Ade wajibnya kan terus nih. Jadi sampai saiki yo tetep apa dilestarikan. Nah, oke tuh guru-guru ini kobongan itu ya. Terus gak enak pisan. Lah, pemainnya Mbah Songko kuwi. Tapi siapa ngomong dhisik ya ngono ya. Maksudnya perang-perangan. Bisnis kalau apa. Apa nek daerah Ulan Telaga ya, Mas? Ya saya zaman pitik ku colong wong. Ketemu lare iki disuwuk karo Mbah Songko. Ya aku kan juga Jawa, intinya aku mulai sekolah. Nah, pitikku sing arep kanggo kuwi ilang nang kurungan, gak enek ucul apa piye ngono. Mbok ucul mbok piye ki gak roh. Intine ning kurungan kuwi gak enek pitik kuwi. Karena kondisi sore kuwi udan, apa mendung. Kejadian kan cara ilange sore saiki. Sore ilang. Mau udah mulai sekolah. Tapi cuaca sore ini mau mendung peteng. Wah. Otomatis kan mikirnya bakal udan. Pitik kuwi ketemune iki karek lare wis dibeleh wong. Lah, lare iki ketemune ning selokan. Enter ngono. Ora kentir. Dikek. Oh, Dikek ning jembatan selokan ngisore ngono ki lho. Dikira aku udan. Ya, nek udan kan kok kentir to. Ah, iya. Nah, Iya, bener. Lah aku sing ngopeni kan sangka lare kan apal. Jenenge Mbah Songko kuwi wonge aku yo gak mudeng, malah zaman dhisik Mbah Songko kuwi tukang suwuk apa piye aku yo ora roh. Terus disuwuk. Zaman waktu itu kan aku kan buruh melu Mbah Songko bareng kuwi to, melu Mbok Rizky kuwi to. Melu Mbah Songko kuwi kan sak omah. Terus Mbah Songko kuwi sing gak trimo kuwi Mbah Songkone kuwi. Lah, lare kuwi dijupuk. Pokok sapa sing beleh pitik iki kok keterong. Nah, Lah, delalah sing beleh kuwi ketero tenan pada waktu itu. Kenaan. Kenean. Kalau nyata. Kepacul mbok apa intine sikile. Pokoke sesuk iki kepacul langsung sikile. Untung ragu. Jadi nyata lho. Iya. Kalau nek wong dhisik gak kena nggo dolanan. Pisan. Iya. Kan Mbah Songko kan wong reok. Iya. Wong reok kan duwe apa jenenge? Cekelan. Duwe cekelan ngono kae to. Itu ilmu. Mas sampean apa gak enak kaya wong reok? Mosok rea Ora rea. wong tau. Iya, ngono kuwi. Lah, akhirnya tuku neh aku jaman dhisik jeling ditumpakne motor 75 etek-etek-etek kuwi. Sing abang, Mas. Dijak mubeng neh. Wah, Mbah Songko. Iya, dijak golek, kuwi ning jak mubeng ning entoke kan ning Ndang Klampok kan. Ning tuwong tapi gone elektrik kalau ngulon. Iya, apa kuwi? Entokku kok kono. Lho, ini sapa, Mas? Mbok ngene Mbah Darminto, mbok ngene sapa dhisik, entok ijol. Entok ijol kok kono. Wah, pitik wis apik kayak jenenge pitik PKG. Natu turunan. Walah. Bangkok. Pitik iki gak bangkok jane. Ngono, kalau Kaya nek tapi apik pitike. Apik ya apik. Apike cara menapa? Yo pitike Solahe yo apa-apa. ganteng yo terus apa kuwi jenenge? Ulune. Ulune apik meling-meling wong tak kei minyak ikan kuwi. Buntute Buntute dawa. Sapa jagat? Sop jagat iki piye? Duwo sampe ngisor lemah enggak? Iya, sampe ngubeng gunung barang. Oh iya. Wapik meling-meling gila, wapik lho wapik. Buntute. Paling mah biyen yang ganteng paling, Mas. Kan tak tidak ganteng. Nah, akhirnya terus apa jenenge? Tuku neh iki. Gak pateko aslinya sreg gak sreg ya, akhirnya tak sreg-sregno. Tapi karena kalau jauh jomplang karo yang pertama ini, jomplangnya kadohan. Regone? Regone jek normal, maksudnya Kuwi terima cedek apa cek agak suwe tadi? Gak kedubiaan ngono maksudnya. Yo jek hitungannya kedubiaan, wong karek barang karek sesasi. Ayo. Karek sesasi kanggo kok. Pol kedubiane. Tapi gak kanji, Mas. Ya nyatane kan ya lulut iki, gelem lulut nyatane. Tapi cara mono ning atiku ki cara mono antarane sreg dan gak sreg. Kalau sreg, gak Cara sing mono pertama tuh. wong sing pertama kadung Paham mana ta? Kadung apik, kadung anu kok sing pertama kok. Terus Mas kadung waya. Yo muangkel, dadi aku cara mono ki godhuk. Woi, apik tenan kok sing pertama. Delalah dibleng wong. Tak kiri. Wong aku dhisik kae gelombang-gelombang nganu ngono kuwi kayak keloro dhisik. Enek A, enek B ngono dhisik saelengku. Zaman semono 2000 piro dhisik? 2009. Kodae Mas zaman ku ya. 2009 mbah 2010. Nek cake mati. Nek kaya bongkok kok. Wis ra capek kok nek kuwi. Wong duwe open-openan ora tau diurusi, ora tau di apane, dibarep bongkok, diopeni, dikei mangan. Kuwi kan jaman jek koclok-koclok kae to cah kuwi. Iya. Kandhanane yo angel, aturane yo angel. Terus kan Akhirnya tok sidane- ketrak gering bongkok pitik. Sidane kok dikek manggung. Apa? Manggung ya kayak ngono. Apa? Cilik. Jangan aku cilik. Cah nang gedhek men. Ora petau waras sama dhisik, guys. Kono-kono urip ya kono, gak urip ya kono. Aku eling yo mesti mati nang aku mang ya. Astagfirullahaladzim. Pas omahe orang dadi, Iya. tak pendem ning kok prengan ini lek apa jenenge tukang wae jadi sampai apa? Ya wajar lah nek mati terang kita ra tau mangan. Lek cek dibelah cah dicari-cari cuma mau pendem. Lah ya barang ra tau mangan kok. Jadi Tapi awake dhisik. lemu, Mas. Iki menceritakan pada waktu itu. Pada waktu itu. Ya ngono wes, guys. Makasih buat Selesai. semuanya. Mohon maaf nenek salah kata sing kurang berkenan. Wassalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Tunggu next berikutnya kontennya.